Oi lur, madang bakso dulur. Oh adem-adem ngene iki paling enak musuh yo ngene iki yo, sing anget-anget. Lah aku ngene iki dikeki saus sing rada akeh. Kecape ukur-ukur ae. Hop. Sambele titik ae. Sok kabeh. Diutek ben rata ya lur. Dikeki sayuran ben tambah sehat ya. Jo, madang lur. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Wah. Iki aku tuku nek bakso langgananku lur. Bakso niki tipikal sing kewenyil, gak jelo niki akeh koyore ngono. Tahune. Koyo lali mau dikek gorengan pisan. Paling mantep gorengane guyur karo kuah ngene. Gorengan ini. Mbok kari-kari iki men sore iki mesti udan iki lho. Udan mesti pengen panganan sing ngene iki. Panas kayak pedes ya to. Gopes dulur. Jos kados.